luar biasa. Kamu lama tidak berjumpa Bagong, Mufida? Terakhir panggil buka bersama neng hotel. Apa ya restoran nih? Restoran. Di restoran. Restoran mana? The Urbana. Iya. Apa poso nek buka bersama? Poso 30 dino, Mas. Bagong mantri kok ora poso ya. Pengestune poso 30 dino. Alhamdulillah, syukur-syukur. Ora poso ya napa ora sing dipangan. Wong mbok bersyukur. Aku ki seneng loh. Lah kenapa? Napa niku ki Mas Bagong niku ki angger lek gawe story ki lek sahur ngono ki mari nggugah semangat. Sahur-sahur ki 30 dino. Bahan ya anyar terus. Coba contoh enak ra iki. Tuku beras jerenge nempur. Heeh. Yen awak waras ayo padha sahur. Alah pinter. Tuku krasa nggo klesetan. Heeh. Islam ra poso kancane setan. Jenengan berarti genep nek pasana? Nah, 30 dino. Oh, tenan niku. Alah tenan nek. Sumpah ayo. Ayo wis terasa ya. Percaya. Nek nang ngapusi kowe weteng. Kak. Ya ampun. Sak penake dhewe rumah saku. Iya. Ngaturke lelagon. Caping gunung dibawani. Spesial. Mufida itu spesialnya caping gunung dibawani. Wis. Suarane apik. Heeh. Jogete ya apik. Bedian. Ayu. Hati-hati loh, ngedilem ini kan maksudnya move. Aku ya rada wedi Pak Dalam. Napa? Jenengan iku ki rada bebayani gitu. Agak jaga jarak dong. Aduh, saya pula tenang wae. Adus mulai wae. Sampun wengi. Slendro apa pelak, Nduk? Slendro. Ya, slendro. Mic vokal di diantarke Mas Bagong. Pelok juga enggak, Pak. Oh, pelak Pak Slamet, pelak. 6 apa? Pelok napa? Lendro. Oh, slendro. Ya udah. Slendro meleh. Next time aja, next time. Ya, oke. Wah, suaranya apik ya, Gang? Derek, Pak, derek. Lah ambegane apik men ambegane. Niki menawi jemblengnya di atas sama di bawah? Di atas no. Di atas. Di atas. Ini kuwi aku wong lanang manuk kok. Iya. Ya. Bagong kok ngerek kae Mufida ngantek minggir-minggir sik ngerek kae. Barene ta? Ya. Ya. Mikene udel yo diantar yo. Lah kuwi kena mik liyane. Apa kuwi mik liyane? Iki lho mik kok kene-kene bareng iso nangkep suaramu. Iya, jenengan niku kira Pak Pira, Pak. Meh kleru aku kok. Ya hati-hati. Iya, sorry. Gampang nyetake. Iya, iya. Rapati mudengnya ta. Ya terus. Iya. Bat. Mumbul kan aku. Yo. Yo pulang bae. Aku ki wedi lho, Lek. Ning kono kuwi ki rada entul-entul. Lah lek kok sampe mlumpat ngono terus ben jeblos aku ya melu tiba to. Mosok arisin meneh kaya biyen. Napa nate to? Nate ayo. Aku yo nyekseni lho. Ayo. Teng mriki kopen nggih, Pak Wah, Dalang. kopen luar biasa. Apa wae nduk metu pirang-pirang Lah lho. nggih, wau datang ke sini Makan. dapat nasi padang. Heeh. Terus Dapat apa ronde. ini? Dapat ronde, dapat snack, dapat nasi goreng. Ya ampun. Hebat Jan. luar biasa panitia pedalan RW 3. Top. Ora bakal luwe. Luar biasa. Oh. Kayak rondene Mas Gepeng. Iya. Oh lah ya. Mas Gepeng. Iya. Goreng nomor iki jare ngejok ngono. Wis ora Campur sari dari 300 oke aku ya ngono. ngirit men Dong. Ayo karo dolan. Ya. Goreng Ya, ya. rogan. Yen maca
Awas, Bang. Beda. Darah aman. Iya, rasanya piye? Iya penak lek kono. Ada. Mosok penakmu kaya ngono. Penak Lah nek karo jeblenganku dek iki panis sambiar penak ndi? Gini jenengan lho. Lah. Lah gini lek Bagong kuwi iki mung sak nil. Sanil piye? Cendak ngono. Ya cendak dawa ki enek ukurane. Sedawan mah kok kempol. Wong edan ya. Teges iki pawakane kok. Oh, Pawakanku kan gede dhuwur nek sampean kan cendhek cebol. Jawan lah yang ganggu. Jenenge ku nggih ampun ngoten. Ayo teruske bawane. Bagong ora terkendali tutuke iki ayo. Jengkok iki ngentek-ngentekke bondo. Hop. Movie dan joglek yo sih. Movie jan yo iso. Aku Ya coba move, aku tak perlu jenggrang. Aku jenggrang ini coba move. Manut. Manut movie dah jenggrang. kalau malah sing bayar itu Pak. Ah, sing bayar aku. Ya. Yo. Pak. Niki lagi bariki anu iki Pak. Yo engko nek Oh iya, meneh. Ora dulu. Ora dhuwur. Ya, pakai pangestu ya, Lho. Pangestu ku tampan ono. Hei. Oh, ngono iki mbok nyembah aku. Gila nih. Oh, kok namu mampu kok ya. Barang ketok moto mambu iki biasa. Iya. Wong sing ra ketoke mambu. Jadi kok ora lho kamu ki kok kosoki apa ora? Enak. Oh, ya ukur-ukur. Cai dia. Kosok iki nek tenanan mah melecet. Iki apa ya? Terus ke. Adus. Jari niku Oh, jari Nah, aku kudu dikai keterangan. Oh, jenengan niku ki ampun negatif tinggi kan biasanya lek memang jare nek ra dikosoki resik kan mambune. Oh iya. Heeh, mambu ndok asin. Mula ukur-ukur ndak jarike rusak. Oke. Bang. Oke, Bang. asale dhek kang biasa kae. Iku aja ganggu. Iki publik kok mbok ganggu lho. Senengane ngeden-ngedeni. Tidak boleh mengganggu kenyamanan publik. Pak TNI tolong dipegang Wong ngeterke genarman kok cekel iki piye kok? Lah wong sampean ki yo medeni kok wis rupane medeni Pak. Sing mriki atine. Oh, ngono. Alah. Ngono. Wis tekan ndi ta gara-gara ih aku kok nek sampean aku malah dadi lali. Ora apa-apa kleru, wong pinter ki kleru lah. Nek Bagong ora kena kleru.
wong lanang wis salah terus. Nek wong pinter iki kleru oleh. Lah nek Bagong iki oleh Lah kleru. entuk. Aku ora tau kleru dewa. Lho. Lah lho padahal wong ora tau entuk kleru yo. Kan Pak Dalang kan yang paling menang. Ya, terus ya. Kor bareng siji loro telu dados. Kiki, wah aku Kiki harus konsentrasi loh. Ayo sing kok Hutan panas di hutan